Manusia ora ana sing sempurna, mesti enek kelebihan lan kekurangan. Padha aku karo kowe, mesti tetep ana kekurangane. Wong yen wis tulus setya ora mandang apa-apa, ora mandang apa-apa. Wong yen wis tulus setya ora mandang bondo utawa rupa, sing penting gawe nyaman ning jero dodo. Wong yen wis tulus setya bakal nampa kabeh kekurangan lan gelem dijak berjuang berbarengan. Tulus setya